Katokno butimu. Ulang boro nyuruhana koleh gaman bedanca koleh sekti peguruwa. Kadang dewa ayo. Ampilan kaya wong jolor putune menjangan mati ora arene brodo gigrek burung salombo. Sayuta mara saketi wuril gandeng atiku. Kowe kakon mati dening aku jelajah tomo. Nek butuh kok diapurmu rangkepo papat gandeng atiku wis. Bajingan elek. Wah! Parah. Satrio bagus. Klemar-klemer tak kapok ora pendeng. Mari maju menyang paprangan. Oh babam. Wah. Prayitna ngatat yen nganti kuwi cilik lara gedhe mati maneman bagusmu. Oh, oi. Ya. Wah. Wah. Wah, yo. Loh. Iya. Yo. Yo. Oh. Hoi. Iya. Iya. Wah. Wah. Bener yen to kekasihmu Bambang Prabakusuma kawula nuwun inggih kasinggihan dawuh paduka Raden kowe bakal ngawawu Sudarma sumurupa kadang panengah Pandhawa ingkang kekasih Raden Janaka kuwi aku. Aduh Kanjeng Rama sedaya lepat yagung pangaksama paduka Kanjeng Rama pangabekti kula katur Rama. Iya. Pangabektimu tak tampa ndadekake Sukarna rasane tyasing pun bapa. Wah, bojo pirang-pirang anake ting telecek ngendi eneng. Oh, alah dadak ngrenengi kono-kono boyo kowe iki mikir. Lho, anakmu papat iki mboke pira? Rasa cerewet. Wong kacang ora ninggal anjaran. Oh dulure tuwa ya ngono nek. Apa meneh murine kuwi. Lho ora tekan ngendi-endi iki kok. Contoh ya aku lho. Iki lho Baladewa iki. Contoh aku. Baladewa mung siji. Ya mung Irawati. Padune ora payu. Prek. Rapayu apa? Prabakusuma. Wonten timbalan iki ngadhawuh Rama. Ya pancen bener. Wayah Bathara Indra atmajane Bathari Supraba kuwi pancen Prabakusuma anak Janaka. Nanging sak temene dadi anak Janaka kuwi ora gampang kudu gedhe labuh labete. Yen nyata-nyata kowe kuwi putune Pukulun Sang Hyang Bathara Indra sarta anak Bathari Supraba anak Janaka. Negara Ngamarta ketaman bebendu ketaman pepeteng. Ana tembung Sutya coplok saka ing ngembanan. Yen pancen kowe bisa ngupaya sesutya mau. Nyata-nyata yen to kowe anak Janaka nanging yen to pancen ora bisa golek cetha yen kowe wong ngawu gawan nyuwun apa. Grenes Janaka nek gitik anake nuwak ceples ya keneng tenan. Anak Janaka sepirang-pirang bagus-bagus ya gedhe labet, labuh labete. Ora kaya anakku. Aku ndak anak siji wisata iki wis bencolenge ora jamak. Sing dirasani iki mung arep ngedoli kotak gamelane Pak Era. Halo, Kirun lalu guyu.
Coba ta anak Janaka iki lho, sapa to sing ora duwe lelabuhan. Mung diseblak tembung sithik. Nek pancen kowe iso goleki secoco coplok saka ngembanan. Nyata yen kowe anakku yen ora bisa, aja takon dicok kowe wong awu bawan. Nggih, Rama nyuwun pamit lunga blas. Wah, bombong rasane atiku. Nadya anak akeh ora dadi ngopo Janaka. Watone ketok laboh-labeti. Kawula nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu. Sak banjure piye Yayi? Koko Prabu. Nggih, mbok bilih menika sampun wonten pepajan ingkang badhe andhatengi. Mengkono inggih Koko Prabu. Yo. Terus monggo dinten menika dipun awat-awati saking ketebian sampun ngantos dipun tegakaken. Yo. Kudara perintahno kabeh para putra-putramu ngawat-awati lakune si Prabaksuma iki mau. Yo bakal tak istake dawuhmu. Piye Yayi? Supados gancang anggenipun lumaksana. Kula badhe ngambah Dirgantara. Kowe bakal mabur. Inggih Koko Prabu. Ayo wis, mabur. Lho lajeng Koko Prabu. Lho sak senengku to. Kok mlaku kok diatur, ditata. Nek pancen siadi arep mabur, mabura monggo. Butuhe tekan nggone bareng. Oh, ngaten. Dados Koko Prabu mboten suwa menawi kula ngambah Dirgantara Koko Prabu ndarat. Ayo ndarat yo ben. Tukali yo sak karepku. Oh nggih. Nggih Koko Prabu menawi tetelo mekaten kula ngrumiyine lampah. Kula badhe ngambah Dirgantara. Yo mabura Yayi. Nata Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Wasi Jaladara. Sigra ngeningaken ciptana nuwun marang purbaning kawasa kawistingal kalamunta. Dakep sawuku tunggal suruku nutupi babahan hawa sanga ngeningaken pancandriya. Panca limandriya pengangen-angen amberat hawa nafsu bebayu patang perkara. Amung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucaking grana. Anut marang giyonganing kayun-kayung-yun angayati-ayaning parutama. Kaya mati jroning urip jroning pati liyep ayate ngaluyut. Pindha pecating supena sumu-suping rasa jatine Prabu Baladewa. Angesti marang dewane. Jawata ngarga dawana Sang Hyang Bathara Brahma ya dewaning Agni. Rikala semana Sang Prabu Baladewa rikalane maksih muda ingkang peparap Wasi Jaladara peguru kelawan Sang Hyang Bathara Brahma pinaringan aji Garuda nglayang. Pinaringan kasekten aji Garuda nglayang kalamunta wus kawatek enteng sarirane Prabu Baladewa Pancayah kapuk sinebul maruta gegana sami sakala sakedheping netra Prabu Baladewa saged ngambah Jumantara.
Ngapa? Ngapa? Koko Prabu kok saged jumantara tegesipun Koko Prabu kok saged ngegono. Gumun ta kowe? Bingung kowe. Baladewa iso mabur bingung. Lho, mestinipun ngaten. Aja meneh kok sing nonton dalange ya melu bingung iki. Ah, nggih mboten ngaten to Koko Prabu. Kula menika nggih ngungun, Koko Prabu Baladewa kok saged ngegono. Tegese kowe gumun Baladewa iso mabur. Inggih, sebabe apa ngono? Inggih. Yo medhun tak omongi. Ayo medhun tak omongi. Katemben menika kula nyemerapi Koko Prabu kok ngegono Baladewa kok mabur. Kata-katahipun sami ngungun. Lho kok eneng ya Baladewa mabur. Rumangsamu sing iso mabur iku mung Gathek Kaca ngono to? Ya to? Rumangsamu sing iso mabur iki Gathek Kaca. Ayo saiki diitung. Dipikir. Gathek Kaca mabur kae rak perkara piranti. Ya ngono ora? Pirantos kados pundi? Gathek Kaca mabur kae jalaran duwe pusaka Koteng Antrakusuma tegese nganggo srana. Ning Baladewa mabur iki perkara ngelmu. Oh, ngaten. Ya. Nalika mau Yayi Kresna rak mireng krungu. Aku diundhamana karo Werkudara. Kowe meguru karo Bathara Brama entukmu apa ngono. Ngerti to kowe? Inggih Koko Prabu. Lah iki tak buktekke. Aku meguru karo pukul sing Hyang Bathara Brama kejaba tos sing mbalung uleting kulit, aku diparingi gaman. Aku diparingi ngelmu jenenge Aji Garuda Nglayang. Aji Garuda Nglayang kuwi yen to wis tak watek awak enteng dadi kaya kapuk. Paribasan aku ki mabur kaya disebul dening angin. Oh, ngaten kok. Iya. Baladewa mabur kok bingung. Lah mak lampir kan ya iso mabur. Ya toh? Ayo sinetron kae. Tak cek-ceke iso mabur kabeh. Ngono kok bingung. Koko Prabu. Sedaya menika kepengin ngerti. Lah iya ambakmu sepele ngene iki ya sanggit nek golek ya angel. Oh iki Koko Prabu. Dadi nun sewu. Baladewa mabur iki aja kaget. Ya toh, ning ora kudu pamer. Ora suwanci-wanci mabur. Iki ora. Inggih Koko Prabu. Semono uga. Ayo, Yayi Kresna kuwi aja duwe tumpakan to. Kejaba Yayi Kresna kuwi duwe tumpakan wujuding kreta Kyai Jaladara. Ayo kowe duwe tumpakan wujuding manuk apa ora? Garuda. Inggih, paringanipun pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu. Naminipun Garuda Brihawan nggih Garuda Wisnu. Lah iya, nek Kresna numpak manuk ki ya ora salah. Mboten kok. Lah mulane kuwi. Ya mung arang-arang metu arang-arang ditokke ra ngono to kuwi. Dadi do ora ngerti, engko nek ngerti ya contone ya pun Kakang Ki Baladewa mabur do bingung. Piye, mabur ora iki? Dicampur-campake kula ngertos. Janipun menika kala kula ngengetaken kaliyan Koko Prabu. Ngaten. Koko Prabu niki janipun saged ngegono mila kula ngrumiyini. Ngaten. Mangke menawi mboten ngaten Koko Prabu mboten badhe nindakaken ngegono. Kula sampun gerahing penggalih. Senengane gawe gelane wong gerah. Ngono kok ya nesu lho. Oh
katone Kanjeng Sinuwun kok duka mawantu-wantu. Kowe iki abdi kinasih, ngerti kok? Wah, nggih niku. Beda-bedaning penemu nggih. Kurang-kurang bejane nuwuhake bendu. Kok ngono sebabe? Nyuwun pangapunten. Geseh pemanggih. Sinuwun Prabu Sirang Trenggana kaliyan putranipun Raden Nilotaksaka. Sababe Raden Nilotaksaka gandrung kalih Betari Sri. Lah kersane ajeng diwengku ning ramane boten pareng. Betari Sri kok aja diganggu gawe. Karepen rem penggalihe ning negara Panjang Gribik kene. Iki negara sabrang negarane bukta wis ayem tentrem, wis tumata becik. Jalaran diayomi dening Betari Sri lan Bathara Sadana. Dewaning pangan lan dewaning sandhat. Lho, ngono ya kok? Nggih. Ning lak luwih becik yen to pancen Betari Sri kuwi lenggah ning kene dadi putra mantune Kanjeng Sinuwun. Lah mengke riyen. Nilotaksaka niku sinten? Betari Sri niku sinten? Ngaten lho. Sebab sedaya niku ngangge paugeran ora mung ngampik awur-awur. Betari Sri niku widodari. Upamane enten sing mengku kudu sing mengku niku dewa. Dewa karo widodari, satriya karo putri, endang karo Bambang, raseksa karo raseksi. Nek dalang karo penyanyi, ngono to kuwi. Ngono ya sak karepmu lho. Lah terus lagi niku wau. Nek Raden Nilotaksaka niku ajeng mengku Betari Sri lak jodho tali mangsa. Jodho tali mangsa nggih. Abot sanggane, ngoten lho. Alah, nek aku wong jejodhoan iki ya rasa kakian perting sing rasa kakian etung. Nek aku kan. Nek kowe piye? Nek aku wong jejodhoan iki pathokan ming loro. Apa? Seneng karo pareng. Omong kamu nek nyeleneh. Apa-apane kowe ora nganggo gegarane wong akrami ngono kae dudu bondo dudu rupa lah kesuwen. Nah aku seneng pareng. Kok seneng pareng? Seneng sing nglakoni pareng sing di anak bar wis. Ayo, hitungan kanthi jelimet to. Engko nek sing nglakoni mau ora dadi kok. Oh iya mulane kuwi. Nek beda karo aku. Upama bapake iki karo mboke entuk nek anake ora gelem nek tak colok tengi ngono. Ya. Rupamu ngono nganggo. Suwen-suwen men. Keparengipun ingkang sinuwun panjenengan sedaya kapuring ngreksa negari Panjang Gribik. Ya, Gok. Pancen ingsun bisa ngrasake negara Panjang Gribik nadyan to negarane berkasaan. Ning ayem tentrem sayuk-sayek saeka praya rukun kok. Lah nggih, niku sing dieman kali Kanjeng Sinuwun. Mulane Betari Sri aja diwuhi-wuhi. Ngoten lho. Oh iya. Ya. Yen to pancen ngono bareng-bareng direksa bebarengan. Ayo janji, tumandang gawe ngrapeti negara Panjang Gribik swawi kula dherekaken Kanjeng Sinuwun. Ngaturang ning kalangnya naglar panjang sarasima. Oh.
Jaya Bulusupas Kura Greges awan kowe Prahamuka. Kula wonten timbalan iki kadhawuh. Wonten timbalan iki kadhawuh. Wonten dawuh ya. Patih Tikus Jinada antuk perintah Gusti ingkang sinuwun supaya ngreksa katentreman negara Panjang Gribek iki. Inggih. Aku kowe iki bangsa ratune Ngama. Ning nyatane wis ora kurang pangan. Paribasan pangan negara Panjang Gribek kaya sinebar sak nggon-nggon pangan. Inggih, inggih. Sababe apa? Batari Siran Bathara Sadana mapan ana ing Panjang Gribek. Mula aja nganti diungkreh-ungkreh kudu direksa katentremane. Aja nganti ana dom sumruping banyu. Kabeh para wadyabala ama dina iki ayo magri negara Panjang Gribek. Menawi tetelo mekaten ngestaken dawuh paduka ngestaken dawuh paduka. Monggo kula dherekaken sinuwun. Oh saka ngendi? Sapa jenengmu? Genti tinakon prajurit saka ngendi? Wah, ladak lirih. Takon jeneng Semarut genti takon parat. Yo. Prajurit Panjang Gribek. Kawulane Gustiku Prabu Serang Trenggana ya numbung silayur. Kowe takon kang dadi jenengku. Patih Prawara Kendra aranku. Kowe sapa? Takon murung aku satriya Suwala Bumi Raden Arya Setyaki. Setyaki. Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya. Nyala wadiraku. Arep nyandi ora perlu takon. Sing tak karepake. Minggir yang kepengin selamat nyawamu. Iblis. Wah, haha. Nantang perkara. Sing bodolke apamu? Setyaki. Dedekmu mung sekilan. Awakmu kurwaking. Dhuwur-dhuwur aku gedhe-gedhe aku. Ngrangsang mongso tekan cangklaan. Lagi kena tak pitik tak gibeng ra kok dengkleh gunungmu. Oh. Edan. Awas! Hai! Oh! Ya! Ya! Hei! On! Ya! Ya! Ah! Ah!
kowe. Hai. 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 Yo yo. Hai. Iya. Wani. Wayan. Oh. Hah. Wah. Mati kowe. Cho mình gạt ra. What? Wow. Wow. Đó. What? Wow. Wah, barat menungso sisik. Sapa kowe? Antarja. Antarja. Yo. Aja maju jen. Maju barep. Wah, sumbar kowe. Mbok delke apamu, Satrio bagus, klemar-klemer, tak kapok ora pendeng. Mari maju nang paprangan. Oh, Bapak. Wah. Prayitna ngatat yen nganti kuwi cilik lara gedhe mati manemat bagusmu. Oh, oi. Ya. Wah. Wah! Oh, wedian! Wah! Ah! Oh! Wah! Weh! Tampanono pusakaku. Keris Yai Senggol modot. Brodol wadukmu kowe.
alah kok ya jerumen iki. Aduh. Ya, yo. Nyun pangestu yang. Nyun pangestu yang. Saged menang. Nek mboten menang nggih balen-balen nggih trima. Ya. Ndi mau lah. Kerismu mung sak godhong pari, ora bakal nedasi marang dadaku. Cobanan kaning ati. Yo, adik. Hei, uda. Yo, adik. Yo, Yo, mundur ayonane dhewe. Wah. Satriya murup dadane Gathotkaca kekasihku. Sapa patih Rudra Parimuka. Ora mundur. Ilang nyawamu. Boh. Wah. Parat. Hei. Hei. Oh. Hei. Loh. Ayah! Wow! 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 Ayah! Yo! Ayah! Ya sih kayak udah dua lagi. Wah! Wah! Ayo. Ayo. Apa ngrinjel iki? Ayo. Aduh yo. Wah, yo. Yo. Iya. Yo.
butane gone. Butane gomorene. Loh. Buta kowe. Buta kowe. Buta kowe. Iblis lanat. Pupuk jiurip aku. Aja mati nggo waran. Sawaran kowe. Patih Ludra Parimuka. Kowe sapa? Lek numur paprogatan gobong punata Mandura Prabu Baladewa. Kok krasana wasi Daladara. Kowe ngalang-alangi lakune Prabu Baladewa. Arep njaluk apa kowe? Mati saiki apa mengko apa sesuk? Wateking perjurit timbang Bali wirang luwung Bali dadi batang piye timbang Bali wirang luwung Bali dadi batang nyepelake gunung Prabu Baladewa ya ngirani dadane Prabu Baladewa ora mirat dublak tungkak cangkemmu ayo katokno butumu Ulang boro nyuruh ana kulek gaman bedanca kulek sekti peguruwa kadang dewa ayo ampian kaya wong jolor putih menjangan mati ora arene Baladewa gigrek burung salombo sayuta mara saketi wuril gandeng atiku kowe kakon mati dening aku jelajah tombo nek butuh diapurmu rangkepo papat gandeng atiku kuwi bajingan elek wah yo Alah ya ampun Gusti nyuwun ngapura. Alah yung. Jare ya wis tuwek lho wong. Suarane nek gemprong-gemprong. Walah. Guneman cepete kaya ngono kok ora mretoli blas. Jleng. Anggap apa wani karo Prabu Baladewa mrene kowe. Jleng. Wah. Nek padu karo bojone no piye ya kok ngono. Jan. Tangane ngantemi sikile ndupake lambene ngunek-unekke. Mongko maju bareng lho. Wah. Ya. Prayitna ngati-ati. Najan tak mundur aku urung kalah nandingi kridamu.